sae dadose dua lolo wis kangelan dipaitu yo la yo mir sapa Munimir mau sapa Munimir mau sapa Put udu aku ya Pak Petro sapa udu aku Bagong sapa udu aku Pak sapa Semar lah wong papat modar ora we silas disembah anak bojo dikamplengi Bagong karo bapakne kok wani men semangkean ora ayo Reneo gigit tugel gulumu war digigit tugel gulumu ora ayo damai ngono kene ya diri lah trimo antem sih kan gereja mencok tanggul angger 7 mesti gaul tembak dengan jalan ini kapan jalan akhirnya seneng ngono kok jajal aku tak sing muni gereja mencok tanggul kamu trik ganu tembok ting telune karo joget penak banget Pak asli penak banget apa iso yo ya praktek ya gereja menco tanggul angger 7 mesti kaul ayo kowe gek goyang piye piye tembok ting celune karo joget muni kapok njaluk meneh heeh ayo tembok ting celune muni kapok njaluk tembok ting celune muni kapok njaluk meneh penak